ngono. Terus piye aku nek kok ngene kowe? Nek aku dipateni karo ndara-ndara kowe piye? Jare kowe saguh mati mergo milani karo bapak. Kowe wis ceramah nerangke mati nek telung perkara. Ayo buktikan semangat Dik, semangat. Aku arep mangan pop mie aku. Didhawuhi ngrangket kula to kalih bapak monggo. Niki sirah kula niki enten drat-dratane mengkari muter. Mengke pedhot, mungkin pun enggak. Napa mriki nggen peteng niki rada marahi ketul gaman mergo niki kebak koyor ngoten. Napa mriki niki elastis ning mambu. Sigra bala kang tumingal perang campo samya ngadali Deet wilating koto Danyawanggung mangun sang niti bincang Sang ajim hijil Ladinya ngetali wus Wah. Gatot wonten timbalan Kanjeng Rama. Kanjeng Rama nimbali dhateng pratanipun ingkang putra mrigandanipun Gatotkaca. Kula nyadhong dawuh lan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yo tatomba kowe atur bekti ngersani wong tuwa le. Antaraja kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Amiji dhateng wiswanipun ingkang putra jangkar bumi pun Antaraja kula nyadhong dawuh. Saha kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhaping paduka Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Yo sembahmu tak tampa. Antasena Kocluk. Piye, Pak? Nimbali karo anak-anak Kakang Gatotkaca, Kakang Antaraja sartane aku mbok lumpukke nang kene. Ana wigati apa sartane bapak arep dawuh apa karo anak-anak? Gatot wonten timbalan. Antaraja wonten timbalan. Wah, mangertiya. Jroning pasewakan negara Ngamarta geger kahanane. Geger sababipun punabi. Disababke merga nalika semana ana menungsa ingkang gawe ora jenjem sartane gawe ora rena atine wong tuamu Jodipati le. Sinten? Gandeng kula menika setya bekti ngabekti. Wonten ngersanipun paduka Kanjeng Rama Kyai sesembahan kula ingkang minangka tiyang sepipun ingkang putra pun Gatotkaca. Menawi wonten menungsa ingkang badhe ngepok singgol sartanipun boten badhe damel rena penggalih paduka Kanjeng Rama. Ingkang putra pun Gatotkaca ingkang sakmangke sagah mejahi nyerenaken dhateng tiyang menika. Mangertiya. Wah, ingkang gawe runtik lan gawe murkane. Ya kamurkane wong tuamu tunggul pawenang. Ora ana kejaba mung abdimu ya panakawanmu. Sinten? Atmajane Dipol ya anake Semar, ya kuwi Bagong. Ingkang wis wani kelawan Durna bapakku. Kamangka dheweke ora mangerteni yen Durna bapakku kuwi guruku sartane wong tuaku sing tansah menehi ilmu kelawan bapakmu Werkudara. Mula kang saka kuwi aja kaget anane Werkudara nimbali sartane nglumpukke anak-anak. Ya mung mergo aku arep dawuh karo dapur-dapurmu kabeh supaya nek goleki ana ngendi durunge menungsa sing aran Bagong. Yen wis mbok goleki wis ketemu rangketen le bantanen tangane kerinjungan sikile cilik piloronen gedhe patenono Mangga angkra sesumbar mawa lindhu bumi gonjing Kumaluda Kuntur Gatok Antasena maju ngawa
Yayi Antasena. Aja nganti sak mengko duweni patrap kadurakan. Sartane aja nganti sak mengko Yayi Antasena duwa marang keparenge Kanjeng Rama. Dawuh wong tuwa padha karo dawuhing Gusti kudu tindakake. Sik, Kang. Nek sampean ngendika nek dawuh wong tuwa kuwi padha karo dawuhing Gusti, Gusti iki tangeh kelakone dawuh karo titahe berbuat yo apa? Tumindak sing ora prayoga. Lirewi. Gusti kuwi tansah nengenake marang kautaman. Gusti kuwi menehi perintah lan dawuh utawa perintah kuwi kudu ditindakake lan Gusti uga maringi wewaler. Wewaler kuwi ora kena diterajang sartane ora kena dilanggar karo titahe. Iya. Ning nek kaya ngene iki apa kira-kira nek ngakon sartane dawuh kon mateni karo wong, mongko wong kuwi duwe kelabuhan tumrap awake dhewe. Apa kira-kira Gusti iki ya kelakon dawuh kaya ngono kuwi nek tok pikir-pikir lho, Kang. Coba gagasen. Nanging rak ya iso wae. Mergo pancen Panakawan Bagong Luput kudu diwidana sartane kudu dirangken. Sik, malah kowe iki wong nom ora paham, ora tanggap ing sasmita. Batinmu iki lho asan, Kang. Ya ora ngopo. Sik, Pak. Nek aku ora ngeparengake Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja budal, wong loro iki ora bakal budal. Sebabe aku sing nyekel kertune wong loro kuwi. Janji wong loro ki nganti nekat budal ngendikane dawuhe bapak, oh aja takon dosa. Antasena luwih digdaya, luwih mempeng bangane wong loro kuwi. Janji wis tak ancam, wong loro tak bleseke bumi. Kakang Antareja tak cemplungke segara. Mati kabeh. Waduh aja Dimas, makane aja mangkat sik tak rembuke iki. Yo. Sik, Pak. Arep ngopo kowe? Wah. Kowe iki bocah didhawuhi ora tau gegage mangkat, mesti kakean cangkem. Nek aku kakean cangkem. Nek leku kakean cangkem ki ancas lan gegayuhanku ngelingke karo sing dadi patrape bapak, ora apa-apa. Ora dosa. Ning patrape bapak sing kaya ngono kuwi dosa. Coba. Begawan Durna kuwi sengara diwaneni karo Bagong nek Durna ora ndek keluputan. Coba tak takon, Durna mau muni elek apa kok nganti Bagong iso wani karo Durna? Dudu perkaramu. Sampeyan nek muni dudu perkaramu ki berarti sampeyan nek ngono sampeyan nutupi ya apa jenenge wadine Begawan Durna, banjur sampeyan padha karone ngicuk-icuki nglincipi carang papak. Icuk-icuk karo anak-anak Pandhawa. Anak-anak Pandhawa ki nom-noman. Aja ngasi len didik sartane len nuntun karo anak-anak Pandhawa ki mung sak-sake. Dadi kudu diteliti tenan. Nek pancen iki do arep budal ngrangket Bagong, ya kudu ana buktine yen to Bagong nandhang kaluputan. Ayo bloko. Bloko, Pak. Wah, mah niroke ya ben. Sampeyan wong tuwa ya mung drogak ngeyel senengane kandhani kok. Dimas aja kepanen kuwi. Aku kepanen karo wong tuwa, aku karo wong tuwa wani luwih wani karo sampeyan lho. Ya wis. Tak olesi banyu sunget lumpuh kowe engko. Ya wis aku ora wani karo kowe. Nah, ngono. Arep wani ora kowe? Ora Dimas, aku ora wani karo kowe. Nah, ngono. Men wis. Aku ki ragil kok ya men menangan ya men. Witekno sing kowe do ndek utang karo aku kowe. Arep aku nom dhewe ning kene ning kowe do ndek utang karo aku kowe. Aja ditagih terus Dimas, aku urung duwe dhuwit. Iya. Duit 700 kae aku urung iso mbalekke. Iya wis makane manut karo aku. Nek manut wis tak ikhlaske utangmu. Ah, syukur. Ya ora apa. Sik, Pak. Mbaleni atur. Durna muni elek apa kok nganti Bagong wani karo Durna? Wah. Sartane nyenyamah ngina karo jenenge kakekne Semar ning ngarepe Bagong. Lah kuwi rak ya wis sak lumrahe. Mongko Bagong kuwi wong Bagong kuwi dadi anake Semar, Bagong kuwi jejeri anake Semar. Wis jamak lumrahe sartane wis ora mokal, Pak. Sing jeneng anak kok nganti krungu jenenge wong tuane dielek-elek karo wong liya, banjur anake
kuwi murina ora nrimake karo menungsa sing wis nyangkem elek muni elek ngelokke karo wong tuane. Coba saiki diwalik. Diwalik iki. Nek umpama aku ki umpama sampean di bapak, bapakmu jenenge sapa? Pandu Pramuka. Wah, kurang ajar. Pandu bapakku ya Pandu yangmu kuwi wis swarga. Nah, coba nek aku muni Pandu Pramuka ngono kuwi sampean lara ati apa ora? Hah? Lara ati ora sampean? Aku lara ati. Padha Bagong ki ya ngrasake lara ati. Mula sampeyan nek arep tumindake aja waton gebyah-uyah, aja sak geleme dhewe. Ngono. Diteliti, sampeyan ki wong tuwa lho. Wong tuwa nganti wani nganti kejang karo bocah bayi wingi sore kaya ngene iki nek cara aku isin, Pak. Nek cara aku lho, nek cara aku isin. Lho lah iya. Mula nek tumindake nganggo dipikir sik. Ya bener Durna ki menehi ilmu karo sampeyan. Ning nek Durna luput, sampeyan ki sing sak benere dadi murite Durna, ki ya kudune ngelingke, ora kok malah mbelani. Ya Kang ya. Mbuh. Oh, tak ajar tenan kowe. Ya bener Dimas. Heeh to Kang. Oh, wis micek ngene ora. Sampeyan kudu iso mikir sing luwih cetha, mikir sing luwih bening, Pak. Aku ora ngeparengake Kakang Gatotkaca apa dening Kakang Antaraja budal ngrangket Bagong. Nek ngono kuwi padha wangkut. Sartane kuwi padha ora manut karo wong tuwa, ora mbangun miturut karo wong tuamu. Ora sudi. Wong tuwa ki ora selawase bener. Wong tuwa ki ora bener sak teruse. Wong tuwa ki ya menungsa. Menungsa ki kedurungan ina lali salhapus lan mati. Dadi nek wong bocah aku minangka anak saka wong tuwa, ki aku mung nalurekke sartane aku kudu neruske pakaryan utamane wong tuwa. Lah nek wong tuane kowe merosal kaya sampean ki, terus aku kudu neruske apa? Masa aku ya kudu neruske nakal, mosok bojoku ya telu, ha? Nek ya ora ya wagu ya Kang Gatotkaca ya. Iya. Lah ngono kuwi ora. Saiki cethane nek sampean arep dawuh karo anak-anak Pandhawa, Kakang Gatotkaca wegah, Kakang Antaraja wegah, aku ya wegah. Ya Kang, ya kene tak jak kene. Are nyanti Dimas. Manut aku. Ora manut apa kelakon tak glethuk tenan sampean ngono. Kene manut aku kene. Kene. Mangsane apa kae? Iki tangi iki. Wayah nyambut gawe kok turu. Iya Dimas. Kok nek tundak tak nek lasem muni kae iki gak digerongi. Mah benake bantal kene, ha. Iya. Wah jan aku ki wong tuwa kok di paeka. Ora kok maeka ngene sabenere kene. Wis ora usah ngewangi Bapak, ora usah manut karo Werkudara kae. Kae wis satriya mung dlugak-dluguk gedhe tok ning gedhe sirahe ning uteke cilik. Aja kewanen karo wong tuwa senane ora. Wis men ora karo perkara elek iki tak waneni wae. Wah, caitan. Gunane apa Werkudara ngopeni menungsa sing ora ana ajine. Yo, nek pancen lancur-lancur Pandhawa ora sagu tak dawuhi, Durna bapakku aku dewaki karo kowe. Yeka wisanggene maya Wisnu Pratenta. Iki nek ora merga cangkemmu. Lah kok cangkemku sing tak salahke, wong kowe mau ning pasewakan ya nyangkem sik. Iki nek ora merga kowe wani karo Begawan Durna, anak-anak Pandhawa ora bakal kok cemlirit rene kae. Ayo. Ndara Antasena kae tindak rene kae, sawangan kae. Ngasta pusaka. Aku ya nggawa nek mung pusaka kowe. Ora kok pusakamu
Lah pusakamu ki meng apa pusakane Ndara Antasena ki ampuh kok ora. Aku ya rene nggo mie sedap kap. Ngawur ora. Gara-gara kowe tanggung jawab kowe. Kowe wani karo Durna nganti Werkudara utusan karo anak-anake. Lah kowe mau ora ya didugang cangkemmu tok cangkemmu kowe ora. Apa janggutmu karo Durna. Ayo ora apa-apa aku ki cah sekti kok. Ha nek sekti ya kana Kurawa ora mung anak Pandhawa. Kurawa ya arep tumuju rene kae wis do baris kae. Dolen cangkanan kae. Lencang kemuka kae. Cangkemmu kuwi ora. Ha kowe awake dhewe iki mangkat wong loro, Reng. Heeh. Awak rondo kuwi. Rondo kuwi sing rambute pirang lho. Blonde. Blonde iki rak prapatan Kidul Grenarto. Kae blondo kae. Kowe iki kok senengane ora. Kae iki ora gagas. Engko ora kok gagas arep menang ya malah nek iso ki pahlawan ki kepengin mati nang peperangan. Mergo ngene tak jarwani wah lah kowe iki tuwa ning tuwa-tuwa tuwas kok kowe iki. Aku mah tok arani tuwa-tuwas iki arepmu kepiye. Engko sik ta. Kowe iki wah jan wis kowe iki urip pirang-pirang puluh tahun, pirang-pirang puluh abad kok kowe iki goblok kowe iki ora. Tuwa-tuwa tok kowe iki. Ora kowe kok mandunung-dunungke karo aku iki karepmu kepiye? Kok sik tak omongi. Mati iki kapirang dadi 3 perkara. Kok iso 3 perkara? Wong mati iki lumrahe ya mung ilang nyawane gek wis dipendhem ngono kok 3 perkara. Wah, ora tau ngaji kowe. Iki lho. Iki. Ngapa? Dus. Apa? Gus kok dus. Lah nek Gus ki nek kiai, ya iki meng anu kok iki wong ora ndek gawean kok iki. Aku ki ngerti. Aku arep wong kaya ngene iki ngerti. Mati ki kapirang dadi 3 perkara. Apa wae? Siji. Mati utama. Mati utama ki sing kuwi. Mati utama kuwi mati sing wis cinadhang swarga karo ngersane Gusti. Ternyatane ngene. Mati utama kuwi matine wong sing labuh bebener. Kaya ta? Ya kaya ta pahlawan kuwi mau. Jenenge mati sakit. Sakit. Mati sahid. Wah pahlawan kuwi nek mati ning peperangan, matine langsung nyemplung swarga tanpa ana apa jenenge tanpa ana pitakonane malaikat. Kuwi mati utama. Heeh. Labuh bener, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa. Kuwi mati utama, matine wis diparingi kunci swarga karo ngersane sing gawe urip. Kuwi nek ujare para sepuh lho. Heeh. Kuwi mati utama kuwi sing sepisan. Heeh, sing ping pindhone apa? Sing ping pindhone ya kuwi mati madya. Mati madya kuwi, mati madya kuwi ya mati konvensional pada umumnya. Bahasamu kok neka-neka. Mati madya kuwi ya mati lumrah, mbuh mati dadak, mbuh mati mergo penyakit. Mati reguler. Heeh. Mati reguler lah. Mati pada umumnya lah. Heeh. Kuwi le nentokke kuwi wong kuwi mlebu swarga apa neraka kuwi tergantung amal dan perbuatan. Heeh. Nek amale akeh sing elek mlebu swarga, nek amale akeh sing apik mlebu neraka. Kualik. Kualik ya? Kualik. Wah iya. Kuwi mati-mati ya. Mati-mati ya dadi tengah-tengah. Oh iya, heeh. Diitung amale. Heeh, diitung amale. Terus sing ketelu, mati nista. Mati nista kuwi matine wong sing nglalu, matine wong gantung, ame sewu, matine wong apa menghanyutkan diri, matine wong bakar diri. Heeh. Terus matine wong terjun saka apa jenenge? Saka gedung dhuwur banget bunuh diri, kuwi nglalu, matine wong nglalu, kuwi ora entuk dalan padang sok maneh. Mapane nang nggon kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki nganggo menyan dijaluki nomor. Kuwi mati nista kuwi. Heeh. Nek kok nek umpama lho, Gong. Heeh. Umpama aku maju ning perang. Heeh. Mungsuh Kurawa karo mungsuh lancur-lancur Pandhawa, nek nganti engko mati. Nek nganti engko mati, Gong. Mongko niatku mbelani bapak. Kira-kira matiku kuwi mati sing kaya ngapa? Nah, tak pesthekke, Reng.
Nek kowe mati nang pabaratan mergo mbelani bapak, matimu mati nesta. Wah. Kok mati nesta? Apa sih? Aku mau muni nesta kok. Muni nesta kowe. Mati utama, Reng, mati utama. Wah, kleru kok ya kleru. Ngedeg-degi ora tiwas aku semangat arep maju perang. Ya wis ora apa-apa, kena tandange kena. Manggahanggro sesumbar maulindo bumi gonceng gumaludo guntur gatok amuk Suramarata Jayamarata pancen padha-padha rumangsane apa TKT umpama Gareng mati ning pabaratan tak ujuti tak labuhi kanggo bapak. Nala Gareng sik Reng aja minggat sik Reng. Wah. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Prananggana magawe klarira wang ora mundur ora aku ndredeg modar kowe wis kono diadepi Ndara Antasena komplit karo Ndara Gatotkaca Ndara Antareja Kang takoni Nala Gareng kowe ndek keluputan merga kowe wani karo Begawan Durna manuta tak kethok gulumu wis anak bojomu anakmu dekek panti asuhan bojomu tak lungsur pira-pira kakang nek arep maju ning perang ki mbok ya nyemangati ora menang ya mbok aku wis ngelengke lho aku nek nganti kowe Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antareja kuwi engko nibake tangan ning kowe plek monggo kuwi piyayi ampuh. Modar tenan kowe. Gek kowe mending kowe saiki ngurus surat cerai. Surat cerai karo bojomu ning pengadilan, anakmu daftarke panti asuhan kene. Gek aku ya tak ngurus surat pernikahan ning KUA. Kowe minggat kono kowe minggat kowe. Wah, lono kowe iki adikku mah. Ngendandane karepku ora. Ayo wis, aku ya mengelingke kok. Tur ya pamrayogaku rak ya tumrap para wiyaga-wiyaga ki apik-apik wae ta. Gendane bojone kancane ki rak ya. Lanang-lanange jagat ki nek wis ngono. Ngono lho. Ndara Antasena bekti kula kunjuk Ndara tak tampa Reng nggih Ndara Gatotkaca bekti kula katur Nala Gareng tak tampa Ndara Antareja bekti kula katur iya Nala Gareng tak tampa modar ora wis cuwek kaya ngono kae pertanda kae engko dilengkas Ndara Antasena ambles bumi sikilmu ditutut cemplungke ning jero lemah dibleseke Ndara Antareja wis siap-siap ning ngarep raimu terus Ndara Gatotkaca wis nguntir gulumu, Ndara Antareja mengkari nyembur, Ndara Gatotkaca mengkari medhot cengelmu, Ndara Antasena wis ngucuk saka jero lemah. Mati kowe Reng, mati, yakin kowe mati kowe. Ini, mangap kene. Ngapa?
isi nyiraimu. Aku mangkel tenan karo kowe. Minggat kono. Ora, ngendandani karepku ora. Ayo nyo aku yo. Iki mumpung rong tak leboni popmi. Matak gulawo enak banget Gilane ora. Nolo Gareng, pripun ta, Ra? Kowe sing wani karo Yang Durna kira-kira kowe apa Bagong? Nek kula blaka, kula mboten dianggep nek ngapusi to. Ora. Mergo aku percaya karo kowe iki wong tuwa iso mbedakake endi sing bener lan sing luput. Nek kula angsal blaka lho niki. Ya, piye? Sing wantun kalih ingkang Eyang Sukalima menika senes kok Nala Gareng. Ning niki badute niki. Wah, kowe aja tumbak cucukan lho kowe. Nggo sik, seksine akeh lho. Ora engko sik seksine akeh. Mengke riyen to tak teruske rembuke. Oh, nun sewu, kok nanjeke bab sinten sing wani kalih ingkang Eyang Sukalima menika panjenengan dipun dhawuhi dening sinten? Aku tak nerangke. Pripun? Anane aku gembruduk mrene karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarjogi mergo aku didhawuhi karo bapak. Nggih. Kon ngrangket Bagong. Niki? Iya. Lupute napa? Lupute Bagong napa? Lupute Bagong kula tak mireng kula. Lupute Bagong mergo Bagong wani karo eyangku ing Sukalima. Modiar kowe. Wong iki nek sele salat 5 wektu iki ya slamet uripe. Lah, ngono kek dirampungi. Nah. Rembelane kok kowe kira. Wong ya sing wani karo Durna iki ya kowe tenan, ha. Sing wani karo Durna iki kowe tenan. Mau seksine akeh. Ndarawerku Ndara Pandhawa 5 jangkep krungu lemu wani karo Begawan Durna. Terus piye aku nek kok ngene kowe? Nek aku dipateni karo ndara-ndara kowe piye? Jare kowe saguh mati mergo mbilani karo bapak. Kowe wis ceramah nerangke mati ki nek telung perkara. Ayo buktikan semangat Dik, semangat. Aku arep mangan pop mie aku. Pun gak ngene to. Ora iki ngopo? Sampeyan mriki didhawuhi ngrangket kula to kalih bapak monpo monggo. Niki sirah kula niki enten drat-dratane mengkari muter. Mengke pedhot, mungkin pun monggo. Napa mriki nggen peteng niki rada marahi ketul gaman mergo niki kebak koyor ngoten. Napa mriki niki elastis ning mambu nika. Ora engko sik. Pripun? Kowe aja salah penampa. Mbok yo dilapisi kek kringete. Wah aku anu tenane, ndredeg tenane. Sampeyan mriki rak nggih didhawuhi kalih bapak to mestipun kok pun Gandara Gatotkaca niki sirah kula mang potol niki. Pun niki mripat kula mang sembur ben sisan ora iso napa-napa. Monggo sinten pun kula selenggarake napa kula padoske gaman? Ora sah. Kula padoske graji, mang graji cengel kula padoske keris mang suduk dada kula ben tembus tekan jantung. Monggo. Aku rene iki ora arep mateni kowe ning aku arep ngayomi kowe. Wah. Masa tenan kowe iki malah. Sampeyan arep ngayomi kula. Lah ngendikane sampeyan didhawuhi kalih Kang Rama mateni Bagong. Ya pancen maune aku didhawuhi ngono ning Gandeng Antasena karo nom-noman lancur-lancur Pandhawa ki wong sing iso mbedakake bener lan luput. Nggih. Mula aku ora saguh nek aku kon ngrangket kowe. Kesimpulane, ayo intine aku ora arep ngrangket kowe, malah aku arep ngayomi kowe mergo kae bapak nggih wangi Kurawa. Modar ora kowe, modar ora. Reng. Ngene, pop mine didum ngene. Aming iki wis arep mati kok dadak arep mangan pop mie. Arep mati ndasmu kowe ora. Hah? Sik. Kono-kono rembukan kono-kono. Pripun ta? Napa sias Bagong ajeng dipejahi napa sias? Ora. Lho. Ah mbok sida neh kula tak ngewangi ngono lho ancase.
Wong utange mboten digage disaur-saur teng kula ya. Ora, aku prataku rene iki arep ngayomi Bagong. Waduh. Piye iki? Ayo ora piye-piye. Aku emang ora wis gleleng banget kowe. Ah saiki gentenan. Kowe meng kari nyawamu ki meng kari ning aku. Kowe mati apa urip ki meng gumantung aku. Nek aku ngeparengke kowe urip terus, kowe ya slamet. Nek aku pengen mateni kowe, ya kowe mati. Darana senambak kula ampun dipercayai. Ora sing arep mateni kowe iki sapa? Kowe iki sing momong aku, kowe iki sing ngayomi karo aku kuwi nampa kekudangan saka kowe iki wis mataun-taun wiwit aku nganti cilik. Tak pateni ning ora lara. Kang piye iki, Kang? Ayo wis selamat jalan ya Kang Gareng. Piye? Apa golek karangan bunga saiki ndasmu kowe ora? Kula niki luput napal ndang ngusik-ngusik to iki malah tangisan iki piye? Wis sing jenjem atimu. Nggih. Kae Kurawa damyak-damyak. Bakune anane Antasena karo lancur-lancur Pandhawa tekan kene iki arep ngayomi kowe ora kok arep ngrangket arep menehi pidana karo kowe iki ora. Asik. Nah nek ngaten sampean ngayomi kula kalih Bagong ngaten. Lah iya mestine ngono. Wah, ya Gang, ya. Apa? Nyambut gawe le. Kurawa diundurke saisane dibantu karo ndara-ndara kok. Ayo geliyak-geliyak ora. Matur nuwun nggih karo. Jan seneng banget aku. Ayo kita langgang. Nggih. Blarang tenan nek menungsa. Ning dalanake wong mati Siwa Kartomarma sajak arep ora nrimake anane Antareja mbelane karo Panakawan dasar Purnyata. Nek kowe isih manut, kowe isih gelem nampa pangestune wong tuamu Parasata Kurawa, kowe aja mbelani marang Panakawan. Kowe kudu bisa sartane wani ngrangket marang Mitra Wadriwangga. Mengko dhisik wae. Yen to pancen anane Bagong karo Nalagareng kae nandang luput, aku saguh mateni. Aku saguh ngrangket.
malah kepara kuwandane ora arep tak ajeni nanging gandeng sing luput kuwi Eyang Durna. Mula gelem ora gelem aku kudu mbelani barang kang bener. Lah menungsa ora tatanan. Pancen kowe wis berguguk ngutha wantun. Wegah nama warah nambik pitutur becik. Ayo, apa-apamu? Sak jogetmu tak kendangi. Sak obah polahmu tak ladeni. Ora minggat saka paramu mati dening aku Singalina Prapteng Lalis. Siwa Karta Marmo. Mati. Wah. Wah. Awas. Yai. Awas. Weh, ora minggat kecandrak tenan. Mati kowe. Oh. Candrak sirahmu kowe. Mati kowe. Wah. Ih. Candrak kowe. Oh. Oh, ayah. Sambato. Iya. Wah. Iya. Oh. Tangi. Metu kowe. Pengecut. Loh. Iya. Wah, pilinganmu kowe tiba kowe. Oh. Iya. Sambato kowe. Mangsane apa? Iya. Oh, iya, ayah. Iya, ayah. Ya. Ah. Wala parat. Hei. Wah. Mah ngetungke tangan. Jedul kowe. Iya,
Awas. Aku ngetutke sak obak aku. Parat. Ih. Oh. Sah. Yey. Wah. Aduh, mati aku. Yer. Menungso ora tatanan. Kowe wong jirih getih wedi mati. Gatotkaca. Laden ana wakmu. Para sata Kurawa medhun aja ning antariksa mati. Woi. Wah. Wah. Parat. Medhun nek pancen nyata kowe lanange jagat parat. Oh, medhun tenan. Wih. Wah. Hop. Wah. Oh. Iyo. Wah. Wah. Hit. Wah. Hit. Wah. Ya. Wah. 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 Wah! Batang oi, bah, bah, hahaha, bit, ayah, bah. Bangsane apa kowe? Iya, biar kowe. Wah. Ayo, ayo, perlawananmu di. Oh ayah. Wah, mati kowe. Oh iya, pecah sirahmu. Iya. Oh, iya. Doi. Jalan suke cari bawa tu iblis ayat berjujo nyata jalan lego dadi kowe iku blak-blik beli cari kula contoh kula apa
Nek aku ngoblek-ablik balicaning pelecot Kulawa terus kowe arep ngopo? Nek aku ngobrol-abrek Kurawa terus kowe arep ngopo? Enggak terima. Enggak terima kau. Iwak cari apa priyak iki mbok yo wujul iki kaya ning ngalepku muni udune nyemplot. Ayo, Durma Gati aja kok kowe. Nadyan to Kurawa 100, aku ora bakal wedi. Iwak cari apa? Dikira Durma Gati wedi karo Bagong. Bagong kuwi anake Semar. Ning menungcal sing paling angel cari Catakrama. Ayo. Kowe apa aku sing tekani mati? Jelas kowe. Wong nek kok kan sumbar, wong nek kok kan sombong, entek aneh. Kuwi mung bakal sirna marga layu. Ora sirna marga reja ora. Kaya bujuk ora tenan. Apa dikira aku karo kaya maknya caco cicamu panjiko dicaya kae wijayan. Ulah aku maju bungsu sampurmu. Ulah aku wedi bungsu kowe. Najan kowe langkep sewu aku ulah aku wedi. Ayo. Aja kok marah kowe. Kok kiasi sulit jamu kulo. Aja durimo ganti iki aku. Wali karo dapurmu. Ayo. Kakek dadaku iki pecan, sirahku ki remukno. Aku wedi mungsa dapur. Lho, lha ndi menungsane mau? Wah, mah minggat. Mulane sesone iki nek sumbar ki aja karo merem. Muni-muni kok karo matane merem ora. Ya, lumangjane apa kowe? Apa dikira aku ya wedi karo kowe ngono apa piye? Ya. Yo, kakek tibakno. Arep ngantem sing endi? Arep ngantem cengel iki, cengel iki. Cengel barang ringkeh. Mergo iki ana tulisane, jangan dibanting, barang pecah belah. Wah, lha kowe nyepelik iki aku cari kowe. Gageh tibakno. Ki ora sing karo iki soalane Durma Gati lu Bagong kuwi mumet lho iki. Ya kena macale meh padha. Tibakno, ora sakakean cangkem kowe. Iya kowe. Dicocok wes. Mangjane apa iki cengel tak nggo anu iki wingi dienggo lambaran gareng ngethok kayu barang kok cengele kok saking atose nyoe. Iya, ya. Bujuk ora cacare baji iki aku. Tibakno, ora-orane aku gegrek musuh dapurmu. Wis ngantem urung e. Bajigul iki cari cakepi. Ora diajab ciri-ciri kaya aku juga tibak kelompyeng ngono kok. Wong ngantem bolong. Oh, ya mbok menawa kurang seru kok kene sing mburi kene nyoe. Ki geger ki. Geger ki ya nek geger iki anu iki barang rada atos iki ngati-ati nek tangan mumpuk mending kowe rasa ngantem geger wis nyotakne weteng kowe nyok wah dia jepelik iki iki bejuk iki glelekmu kliwat cukul kowe yo ulah lari aku kalamu jabulmu banjo cacat tindamu banjo kadi jaya kami jayan beliau cacal gila ciamu mati sing aku mana wala sejanji jebulele kok cepet iki gur ben iso kecut wala kepala kemilangan ya Ayo, mangsane apa? Ayo, tarik!